omongane kok. Omonganmu ya. Sing dikersake apa? Dulur-dulur sing ana ngarep kono nyuwun Mas Gareng karo Mbok Ganden prahmen apa mau Roro Jonggrang. Roro Jonggrang sak lagune komplit. Lha nek iku ora Roro Jonggrang nek iki. Lha apa? Loro kuning nek iki. Ora ya wis rada semrawut tok iso. Iya. Oke komplit sak pramene sak lagune sak Lah ndendute. iki dadi apa niki? Kowe patute dadi apa Den? Iya. Aku bendara wae lah sing bayari tok. Bendara. Wis ora ning apa-apane bendara. Roro Jonggrang kuwi lak ana loro tokohe. Siji Roro Jonggrange. loro Bandung Blondong Woso apa? Bondowoso. Lah Bandung Bondowoso ki lak wonge gagah gede dhuwur. Sing patut lak ya kowe. Aku bendahara kok. Aku cantrik nang mburimu. Sing tenang gak bahaya ta? Ayo sing tenang. Ora tetep kowe sing dadi pani. Sing dikersakne kono panjenengane Bisa kok. maju angel lah. Lho Pak De, tetep gareng ya De. Ah ya kuwi. Tutup. Kula nuwun para tamu kakung putri. Wonten ing dalu punika kesenian ketoprak Atau apuk kowe kok. ketoprak langen budaya ngrembaka Jayeng Bawana wonten dalemipun Pak Sigit kepareng inggih menika babar lampahan Bandung Bondowoso Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kepareng katindakaken dening Mboke Ganden. Bandung Bondowoso katindakaken dening Mas Dion. Dian sapa? Ngadiono. Emban katindakaken dening Lia. Emban katindakaken dening Lia. Kados pundi gote ing ketoprak langen budaya manca warna Jayeng Bawana ing Nuswantara. Monggo kita pirsani sesarengan. Matur nuwun. Mas Soteng, pangapunten nggih, gareng aja di syuting teko sikile lho. Nek Pak Anom mirsani. Apa enek wayang kok sepaton. Anu kok jeneng lakone gareng dadi ratu kok ngono. Dadi ratu ya ora sepaton. Ambune. Anyar. Iya ngerti. Anyar ae nek bayar ping 5 ya padha karo lawas ngene iki. No. Sepatu kok merek Yoga. Paling ora sepatu merek MC ya ngene. Logo kok Yoga. Oh logo ya. Lah ora menah. Dinggo kok sesak. Omong-omong Mbok Ganden Roro Jonggrang karo Emban. Omong-omongan. Ya. Ini. Tekomu mau jam pira? Kula wau jam 7 sampun dugi mriki. Orang ngono cerot. Lah piye? Jare kon omong-omongan. Jare kon ngomong-ngomong. Sing dirembuk ki ora tekone kene. Lah piye? Sing dirembuk ki bab nggon Roro Jonggrang kuwi lho. Ngono kowe iki critane ki diuyak-uyak karo sing jenenge Bandung Bondowoso. Ngono terus kowe iki omong-omong karo si Mbok Emban iki. Masalah doyak-uyak. Oh alah. Mbok ngomong ket wae iki. Dimulai. Eli. Jenengan kok marah-marah terus to? Piye to? Kowe iki parep petone apa piye Dek awake dhewe mau ngomong nesu wae iki. Lah kok iso nyelok li iki lho. Dadi mbane jenenge jare Lia. Kowe iki Dek ya tak kwapuk dhewe lho kowe engko. Jare jenenge Lia, mosok kok ngene ngadinem. Ya li iki lak lanang. Ya ngene lho, Ruk. Piye kok malah ruk iki lho? Beruk, para pamu lak beruk to. Iya, para pamu lak beruk. Ngene lho, Li.
Aku iki Pripun? doyak karo Bandung Bondowoso kowe ngerti? Bandung Heeh, Bondowoso. kowe ngerti? Ingkang pundi? Kowe ora mudeng to? Mboten. Aku ya ora ngeruh. Loh, kok doyak-oyak jenengan ten pundi doyak-oyak niku lho? Mbah kone kon ngono iki nggih. Kok ngoten to? Wah, Aku dereng dereng kenal. kon ngomong. Ra bener. Pak, ayo mulih toprake elek. Ora toprake ra perang-perang. Mulih, Pak. Toprake Ya elek. kok ya nganyelke jare kon ngomong-ngomong jare aku doyak-oyak Bandung. Lah, Lah kene wis tekon ke omong. Bandunge sing ndi? Ya mbah wong aku ya ora Nek ngerti. jenenge Mban ki mapane nang ngesor-serot. Aku ngesor. Berarti ki aku nyeker, jenenge mban ki ya nyeker. Koclok. Nah, waduh tungkakmu mlethekno, Nduk. Lah ya, Nah, dek yo. ngibar tandur kok, Mas. Ngono kuwi. Ayo. Mulai. Piye nggih ngomong? Sik dhewe mah piye? Piye? Sik dhewe mau piye omongane? Lah ya kowe iki cerita karo si Mban nek diuyak-uyak karo si Bandung Bandung. Bondowoso. Ngono njaluk pertimbangan karo Mban ngono. Ayo mulai. Tutuk. Wis apa urung? Anu kesamplok tutuke kok. Oh, atuh ngono to kuwi nggih. Samplok ketutuke samplok. Ngene lho Mban Li, Pripun? aku iki lak dioyak-oyak karo anu Ciban, Kok si Ban niku sinten to? Bandung, Oh, Bandung. Bandung Bondo Moncrot. Kayak pripun niku? Aku ki dioyak-oyak arep wek bojo are. Jenengan niku? Jenengan doyak-oyak sak. Iya andane. Aku ki ya ora rasotah lho jane iki, Nduk. Heeh, Tenan pripun? aku ki dioyak-oyak karo Bandung Bondo Merongos. Tak sukti aku. Kayak jenengan iki badhe pripun? Ya aku ki ya rasotah aku ki padake aku wanita apapun to. Oh, ngoten. Aku padake radasi golek wong sing bagus. Alah pun mboten sah ngoten nek jenengan mboten tresno nggih mboten sah. Rasa yo. Mboten sah. Bandung, Nggih. Bandung. Tutuk. Lho Ban. Hop. Jonggrang. Bandung Bondowoso kok arep minggat. Bandung nggotas iki lho. Jonggrang. Suwe banget anggonku ngupadi ana ngendi dunungmu, Jonggrang. Kaya cah TK. Aku lewat ana Piye to iki? ngampol Ngampun. Ngampon. nganti lali orang nganggo sepak sapa itu. Kok angel men to ki sapa ora to jalur. Wis ora sah. Jen. Tak kandhani. Kuwi sikile iki lak jeber. Mulane iki diengkupke sik lagi dilebokke. Nah. Wong tungkak kaya pucuk. Jonggrang. Jebol ana kene papan dunungmu, Jonggrang. Cangkeme. Cangkemmu dhewe kuwi. Ayo guyu ya guyu Iki nek. Brahmen no ya. Ya pramene nek guyu aja ngono kuwi. Bandung ki wonge sura gedhe, nek guyu ngono kuwi. Tampani. Tampani. Dilani. Dilumpukke. Kowe lagi kentel-kentele. Gua Jonggrang. Iki acara. apa iki? Iki acara apa to, Run? Enek to jenenge Bandung kok iso ngene. Pisan meneh Cahayu Jonggrang katresnanku. Gelem leladi marang pun Kakang ya Cahayu. Waduh, Mas balekno, Mas. Dung tak. Bali meneh. Dibaleni to, Iya, Mas. Mas. Aku arep ngombe sik kae iki. Ya ampun mak eneng jare rasane. Piye? Kok apa mambu? Ambune sengir-sengir. Dilani. Gelem leladi marang pun Kakang ya Cahayu Jonggrang njaluk bebono bakal tak wujudke. Mangerti ya Jonggrang? Ya aku iki lanange jagat. Ya aku iki sugihe jagat. Jonggrang. Budek Cahayu. Piye-piye? Loh,
Kowe iki tak takoni kok malah meneng. Oh wis teko to iki Mas. Lah kok iki kok dikira adan subuh apa piye? Bandung. Piye Jonggrang? Hah? Duh, hah? Bandung. Piye Jonggrang? Aku ra sudi dadi bojomu Bandung. Apa aku kurang bagus? Tak tuapuk. Jonggrang anu apa iki ngono kuwi Bandung iki ngono kuwi. Aku ora sudi. Amarga mengkene Bandung. Momban. Hei, aku kaget iki mboyo sing ngomong-ngomong sik lho. Wonten apa Bandung? Piye? Umpama Rara Jonggrang dadi bojoku lak sarujuk to mbok Mbak. Anu wae golek Bandung liyane weh. Mboten sarujuk. Enggak, Bandunge kaya luwak anyang-anyang. Kok ngoten to? Oh, mosok nyekekrek ngene iki nek kaya tik-tik cerit. Enggak. Gelem leladi marang pun Kakang ya Cahayu Ngene Bandung, bakal tak mulyake uripmu. aku ra sudi dadi bojomu Bandung. Piye? Amarga kowe wis ngentek-entekke keluargaku. Wong tuaku wis mbok perjaya. Nanging yen kowe pancen tresna tenan karo aku Bandung, Ya. aku kudu mbok gaweke bayi 1000 cacahe sewengi kudu dadi. Apa? Bayi. Sik. Cak, kuwi candi ora bayi. Oh. Candi ora bayi sing mung ngandani mau jare bayi. Ha nek bayi jroning sewengi kok 1000 ki plentung prucut ki peranan tikus. Piye Bandung? Candi cacah Candi cacah 1000 sing sewengi kudu dadi. bakal tak wujudke pinangka yekti tandha tresnaku marang sliramu Jonggrang. Coba wujudno Bandung. Jonggrang. Iki lho bukti kasunyatan tresnaku marang sliramu cacah candi 1000 jroning sewengi. Dadi. Tok. Jonggrang. Piye Bandung? Wis tak wujudke apa kang dadi bebanane cacah candi 1000 jroning sewengi. Tampa. Dialu. Mano. Piye rasane? Bandung, Jonggrang. kowe aja seneng-seneng dhisik. Piye Jonggrang? Iki candi bakal tak etung. Kalu. Diitung. Bakal tak etung. Sing sisih kono ana 600. 600. 6. Kene 100. 7. Sing kono 100. 8. Sing kene. Loh. Kate enek candi kok ngguyu jegagaan. Kae sing gawe. Wis 800. 800. Sing kono ana 100. 900. Sing kene Piye diitung? kok kene mung 99 Bandung, ateges kurang siji aku ora sudi dadi bojomu Bandung. Piye? Ora sudi. Kurang siji Bandung. Cacah candi 1000 kurang siji mergo paekomu. Kowe tega nampik katresanipun Kakang Bandung Bandawasa. Mbomban. Piye Bandung? Oh, kemaki nek iki keladuk nek iki. Kok tuh piye Bandung jejere Pripun Bandung? kurang mendek. Pripun? Iki apa iki? Kaya patesan. Doromu putri tega nampik katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa. Piye? Nduk, Eh? lah kono nawa itu. Iki Bandung dudu padasan cerot. Kula iket mriki kesel mengetok mau. Cacah 1000 candi sing kurang kowe sing jangkepi Jonggrang. Tok.
reca meneng-meneng. Golek nggon sik to. Ora entuk mau kaku nang kene ya wis meneng ae kok senengane. Cantrik. Hei, cantrik. Dladuk iki saking. Jak omongan ora nyambut gawe ya. Nggih Den, ripun Den. Janten ora cetha. Ini cantrik. Iya, nggih Den. Jonggrang wis tega nampik katresnanipun Kakang Bantung Bandawasa. Saiki cacah candhi 1001 dhek sing aja obah wae candhi kok obah iki piye? Gatel. Kaku meneng diampet kok ya. Miki ora ning kono kuwi. Malah mbok kok ke kono. Alah ndah kecute. Angele. Tangane. Nah. Ki kok ndak tombok iki kok sone cakran tenan kok. Pripun? Sawangen Nggih Den. tega nampik katresnanku iki sing dadi wewalati. Kaku ngececeng dadi watu. Ngececeng dadi watu. Ngececeng dadi watu. Mburi gelungane urung dipaske to mata. Mburi gelungane atos dadi watu. Pundake atos dadi watu. Gegere atos dadi watu. Okonge. Atos dadi watu. Kok mburi wis ta? Pun Ngarep genti. Rezeki takkan kemana. Nggih. Bathuke sing meling-meling atos dadi watu. Mripate sing blalak-blalak yen nyawang wong lanang ngendi wong lanang ora bakalan kenyut. Atos dadi watu. Irunge sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Lambene sing tipis nek ngunek-unekke sing lanang ngantek 3 dina ora mulih. Mingkat. Atos dadi watu. Janggute sing nyatis, gulune sing olan-olan sing nganggo sandangan apa wae sarwa patut. Atos dadi watu. Bathuk. Madhep rene. Kok nek reca kok iso puter balik iki. Bathuk wis, Kabeh pun. mripat wis, pun irung wis, pun lambe wis, pun janggut wis, pun gulu wis, pun mudhun. Gilirannya. Lho, Jonggrang. Pripun niku? Mburi wis atos ngarep teko nggon gulu atos kok nggon dodok empuk Jonggrang. Cantrik. Nun. Patung iki urung dadi pindah alon-alon Cantrik. Dok. Hei. Pareng ndi? Pindah ki Cantrik sing bopong kowe rono. Ngeyel meneng. Penak. Aku arep dikapakke dibopong. Aja. Lah apa? Aku lagi bancar-bancare lho iki. Lagi Tak omongi. Kowe iki wis kaku dadi watu kok iso bancar-bancare iki lho. Meneng. Cantrik. Kowe ning kono pancen galah. Sing nang kene kowe kalah roda gelang. Nggih. Nggih apa ora? Nggih. Sida dikati glontor apa piye? Mboten. Pindahan papak ana tengah alun-alun ben garing patung iki. Cantrik. Dang. Dok. Cantrik, Matur nuwun yo Kang. Apa? Matur nuwun. Piye to? Matur nuwun yo. Apa? Nek ra ngene aku ora iso mbopong mbok ing gandhen. Matur nuwun. Semoga yang nyenengke. Urung rampung ketok ae urung Chris. rampung. Urun. HP-mu apa enek sing WA? Piye? Kita persahabatan karo Wah, aku menang banyak. Kan bahaya ta? HP-ne kono iki iso muni mak rep ngono ketok ngejak persahabatan karo Ngadina. Ketok. Cantrik.
Jonggrang wis mbok pindah ana alun-alun. Mapan ana alun-alun. Jonggrang wis mbok pindah. Pun. Mban. Ya mung garek kowe, Mban. Gelem ora gelem. Sing mindah kowe. Ayo, Kancanono. Kancanono ndaramu putri. Pripun. Aku gak mampu. Dinteni kok ora mampu. Aku gak mampu aku. Aku gak mampu. Abot ben neng kene bosok karepe ra karepe. Ben neng kene. Ning yo anu, Kang. Napa? Tenan akeh bancar-bancarnya ning kene. Mlebu kuping to. Mlebu kuping. Ambemu. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Nora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jangan pandang kowe aja kumalungko. Barang iki kanggo kuturung rampung. Bela pati nang mantrat kudu pangan. Kanggo sing labui nuwuhno Dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat. Ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang manungsa undut karma. Jonggrang panyuwunmu tak urut. Hey, hey. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat-tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu
Panggeng Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa aku duwe bebono candi sewu sewangi kudu dadi ya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Matur nuwun pundutanipun Pakde ingkang wonten ngajeng sampun dipun pinangkati. wis pokoke apa sing dikersake Nggih. paton awake dhewe sak kanca iso ngaturke kabeh diaturke Leres, ning leres, wadene leres. sing urung iso diaturke ya nyun pangapunten Nah, ben nggih, gladen nggih, sok nggih. taun ngarep iso ketemu ana kene meneh Alhamdulillah. ora Ya, suwe amin. kok ora suwe bali Nggih, rene meneh nggih, nggih. Allahumma Kantun amin amin. Kantun setunggal Apa? pundutane Pakde niku wau ngersake rondo terles. Nadala, Nggih. mongko penyanyiku gak enek sing rondo iki. Nah, ijek perawan ting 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 ting. Ya ora wis tong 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 kok. Ya ora apa-apa. Yen ngono Iki wawan aku njaluk diaturke karo Mbok Emban. Mbak Lia. Ya, Nggih. Mbak Lia. Nggih, nggih. Mangga. Ayo Mbak Lia. Buke ganden wis Lagune ngaturke lagu. Rondo Teles. Saiki rondo telese panjenengan sing ngaturke. Nek semene teles ki ora walah ndale klomoh Mas nek semene. Mesakne sing nek mburine, Mas. Lha iki nek ngepel dah wah banget nih. Yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah klisian pas ta sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kowes pegatan musik kanca-kanca gatra Pakde taksih lenggah wonten mriku nggih oke tetap semangat bar niki mungkin lagu napa tak aturke kabeh yo kanca-kanca gatra campur sari gareng tralala